Nduk Niken, ayo kene. Mbak Niken ben munggah nyedaki Mas Gareng. Mangga. Mbak yo mesem mrengut bedae apa? Susah bedae apa? Tetepoke janji aja ewa aja nandra tuwa nadyan aku uga taksih lain janji mesem tansah tak enteni yo bareng kanggo diruring watane tumambang mesti kasembah. Selamat malam, Mbak Niken. Selamat malam, Mas Bayu. Pinaringan sehat ta? Alhamdulillah pangestune, Mas, kula sehat. Kudu disehat-sehatke mergo sampeyan kuwi dudu duweke kulawarga ning saiki duweke masyarakat Masyarakat. umum mergo kepinteran panjenengan. Nggih, Mas. Tetep pangestune. awet lembah manah, tetep awet dadi priyayi sing apik lahir lan batine. Amin. Nggih, Mas, pangestune. Sing penting awet, muga-muga awet, nggih Nggih, to? leres. Nggih, niku panjenengan wis diantu-antu kalih warga Koperasi Karep Tuwin Bojonegoro sakiwa tengenipun. Salam hormat sik, Nduk, kagem Bapak Siryadi. Oh nggih, kagem Bapak Bapak Haji Siryadi. Bapak Haji Suryadi. Sriyadi. Sri Sriyadi. Menika selaku direktur utama. Oh, lah wau kula wau foto kalih Wau Ibu- Pak Trisno. Pak Sanes Ibu Sriyadi. Ibu Sriyadi ketingale. Nggih. Tapi kalih Pak Sriyadine dereng. Ayo mengke no. Kok diaturi pinarak munggah. Oh gitu biar saya juga tahu. Ah, nggih no. Kau yang kepareng foto munggah lah yen wis cedhak rene gampang. Gampang apa no? Engko nek Pak Sriyadi munggah, kuwi mesti nganti para karyawan-karyawane utawa anu kalian Pak Haji Sutrisno. Dadi mungkin ya Saya akeh. Nggih, dadi jenengan lenggah sik. Men Pak Sriyadi karo Nduk Niken. Yen Pak Sriyadi munggah terus aku lungguh ora cair. Ya ora apa-apa, sing butuh cair kan kudune sing enom. Nah, Sing tuwa ki wis ora butuh. Apa rumangsamu sing tuwa iki kentel? Wah, cair yo padha wae. Wah, apik men suarane, Rek. Wah, kok horor Nggih, iki to, Cak? Nduk Niken iki ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49. Semoga Koperasi Karep Bojonegoro dan juga khususnya buat Bapak Sri Yadi. Sriyadi semakin jaya, Amin. semakin sukses, Amin. semakin lancar, Nggih, amin. Semakin apa ya, Mas? Semakin kuncoro gitu, saya kondang Koperasi buat Karep. masyarakat itu loh, Oh, semakin saya rukun, saya makmur masyarakate. Pak. Lah, gitu. Pak Sriyadi donganipun lare ingkang tasih polos mandi. Benten kali dongane sing gondol 50.000 50.000 yo. Ngapa ta? Kok gondol iki piye dilungi kok gondol? Aku dendam pokoknya aku. Kok dendam? Ya iki lah polos bocah iki. Lah, kuwi 50.000 lah iki apa? Ingsun pribadi. Iki apa, Pak De? Iki kok dalange khusus aku satu. Iki khusus sampean. Hah? Sampean ora sir ngewehi aku to. Eh? Jare aku sampean pek putu. Niken iki apane jenengan? Ya sak putuku. Lah iya, mbae iki nek ketemu putune mesti ya nyangoni, mosok ya mung meneng wae. Wis suwi lho ora ketemu. Lah iya, wis suwe to, Nduk Niken ora ketemu karo Mas Gareng. Ya mosok ya tega. Ayo. Mosok ya Piro kuwi? Piro kuwi? 50 lho, Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa kok karo bocah kok Genepi piro? 100. Yo 150 pek kabeh. Ya alhamdulillah. Wong ngekeki putune kok nyicil. Lah, Sampeyan ikhlas apa ora? Kayake nesu, lek nesu nyo gak usah wis sampeyan nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak keki. Loh, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Kok operasi to, Oh, Mas? krungu kuwi operasi. Ati kok koperasi iki piye maksudnya? Karep. Oh, karep. Atiku. Atiku wis karep, atiku wis koperasi. Oh iya. Yen wis karep tak kei. Iya. Ngono. Aku wis karep. Wes rasa ngono tuh kaya. Oh, aku anggar kepethuk niki kok mesti kelangan aku. Lho, jane berarti ora karep kok gelo dirembuk iki. Heeh. Ya karep. Nggih, mulai yo iki diaturke rerepen sawetara Mbak anu Mbak Niken. Nggih, Mas Ya, Bayu. disalam dulu, salam sapa dulu untuk para penonton semene akeh iki. Nggih, Luar ngaturaken biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi iki lho, main wayang kok ning pertelon iki lagi iki. Kok pertelon piye? Lah iki kono kono kono. Iya, kaya ning pertigaan. Ah, ning kene piye? Disulap dari gedung pertemuan ya penak kok. Betul. Niki maune napa, Mas? Eh? Niki maune napa? Pabrik to? Nggih, niki ya pabrik, niki dienggo napa niku nampa mbako, Nduk. Oh, tapi Pak Sri niku alhamdulillah niku lho, Mas, tiange Pripun? niku mboten pelit. Oh, tenan kok. Biasane lek teng pabrik ngeten iki to, didelok mung kayak nggih karyawan karo staff-staffnya. Tapi hari ini, malam hari ini untuk umum loh, Mas. Oh, luar biasa. Nek mriki sudah tahu. Nah, tepuk tangan untuk Koperasi Karep. Ini memang dari kita untuk kita. Ngerti toh, Koperasi Karep niku nek ora ana panyengkuyunge masyarakat tidak akan berdiri. Betul. Mula gandeng syukuran ya masyarakat dikedepankan. Loh, Kayak sing mirsani kuwatah sangat lho, wah, Mas. jan hebat. Nek semene kok wong kabeh. Lah nggih. Iki didol apa piye iki? Apa toh? Apa? Iki Apa? Itu kok ana pesawat ning kene iki itu didol? namanya drone. Apa? Drone. Oh, drone toh. Iya. Ah, kuwi drone. Tahu ndak fungsi dari drone itu apa? Apa? Drone itu kamera yang bisa menyuting dari jarak kejauhan. Dari ketinggian. Iya, dari ketinggian. Oh, kuwi ana kamerane toh. Heeh, Nggih. ini kamera. Wow, wah, iya. Alah, alah, alah. Ya wis tua Mumpung di kan. kamera. Ning kamera drone itu tidak bisa menangkap jin. Gitu. Oh, berarti ilang, Mas, lek enek Ora jine. ketok ya? Ora ketok lek putih lho, sing mening-mening ayu-ayu ketok. Iya. Anggere sing Aku tak putih-putih. pindah saka gym neng jam. Iya. Wong aku diarani kowe kaya dukun to kae. Lah, sapa sing dukung? Mbahmu dionekke gym kok kowe Sapa sing ngunekke sampean gym? Lah menawa ning kene nek gym kan ya ora ngerti apa ya terus sampean. Kamera drone kuwi ra iso untuk menangkap jin. Kok iso? Kok iso Baper lho ya, Mas. Gumun aku. Ya iya. Aku kok rumangsa dhewe. Mula ngene, ora usah gelo. Saiki perkara putu karo mbah tak ilangi. Betul. Sekarang menjadi pasangan. Iya. Nduk Niken nembang Nyidam Sari, gandrung pasanganmu Mas Gareng. Wes. Ning nggone banner iki uduk Gareng sampean itu sing dipajang kok, tapi tekane sampean ya. Iya. Kuwi jane Gareng Angga kuwi. Anu, nun sewu, niku gambare Garenge pun mati lho, Pak. Wis saestu, sok yen nimbali kula ganti nyuwun foto kula mawon, mengke ngersake foto kula kirim. Ya ben ora kleru sok ganti Gareng ae. Lah ti, Mas. Oh, nggih leres, Mas. Ya ra. Kudune sing luwih enom to, Mas. Iya. Supaya panitia ora kleru, Hah? ganti Gareng. Supaya panitia ora mumet, ora sawayangan. Ana kancane ditinggal. Iya. Ya, saiki Nyidam Sari dibawani. Nggih. Nduk Niken gandrung Mas Gareng. Wis, Ayo. kuwi anggepen wong lanang sing bagus dhewe. Ya ta? Nggih. Arep kaya dicet. Ning kuwi anggepen Dicet. Apa Piye? kurang gawean kok dicet iki lho. Lah men kita. Ya elek-elek ning aja dicet to. Ayo. Paling ora ya ditato. Kono Cahyu gandrungan kuwi Mas Gareng. Nggo rabuk nyawa. Nggih. Iki mumpung ditimbali kok. Maka duh wong bagus. Iya. Duh wong bagus. Bebojane ati. Iki jane Niken iki statusnya apa to? Lah ya penyanyi waranggono no. Penyanyi polahe kok bajak laut. Piye to, eneng apa to? Ya jawil wong bagus ki kekasih sing alus. Lah mah aku ben gandrung wong mesti lek dijawil mesti ngene ya mending tak ngenekne ae. Manut to, manut to. Arang-arang tuh Gandrung Ayu. Oh, arang-arang piye? Gandrungan karo Niken sesuk asam uratku kambuh. Amin. Ah, kok. Oh, sehat kok asam urat. Asam lambung kok ya. Ayo, rene. Kok asam lambung. Eno. Ayo. Sawangan lampu kaya ana sing mati siji. Lah, ngono kok dirembuk. Lah iya. Kaya ngene mang nandang as mara gejala kencing manis tadi. Ngene apa sing biasa? Joget iki biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku kuwi gareng dudu laboratorium. Isine Ya sing penyakit apik kok. aja ngono. Ya sing makane gagah. sing gagah. Aja koyo Iya, iya. Iya, aja dadi atimu. Saking senenge atiku polahku kaya ngono mau. Oh, nggih. Yo genti Mas Gareng sing gandrung. Duh, Apa to awakku dhewe? Aku ora nyimak mau. Iya. Apa to awakku dhewe? Aku mlaku nggih Kacang Mas. Eh, Kakang Mas ora Kacang Mas. Lah mlaku-mlaku rene Iya, lho. mlaku rono. Digandeng Ken, gandengen Ken, Mas Gareng digandeng. Nah, jan kaya putune ngeterke mbaning puskesmas ya ya. Ora apa-apa, goleke kesehatan kok. Ora roman ra paten. Aja nesu to. Cek gula, cek gula. Kencing manis neh. Eh biasane wis tuwa ki kudu cek ngono kuwi. Ya cek-cek ning ora kakan penyakit to. Ya, duh dewa, nduk Niken. Ayo wis Ken. Dadema Jawataku Nyawang kene Niken. Welas sana. Ken Ken dituntun Ken, dituntun Ken. Asyhadu alla ilaha illallah. Kaya wong mecati ya. Lah ngopo ngerti-ngerti miring-miringnya kok ya wedi to. Drama. Lah kok malah melok miring-miring kok. Drama kok. Ya tapi yo rene gandrung kok miring-miring ngene. Aku Bayangke serius. lah terus pamane zaman Gen Z apalagi ini zamannya zaman cah nom-nom. Ha-ha. Pacaran nganti miring-miring ngene iki yo rene to Pak De, Yo Pak ning De. yo terus aja dituntut, dituntun. Kon maca syahadat ya kowe mecati. Lah sampean Islam apa ora? Ya Islam. Lah iya Islam ki maca syahadat ki ora enek salahe. Ning yo Malah aja terus mlebu. kaya mecati ngono to. Tutungno Yai. Pun Kakang tansah midhangetake. Ya, besok kapan? Ya. Besok kapan katekan jejer lan wong Wedhus. Bagus. Oh, bagus ya. Bagus. Bagus. Jas. Upama sira Upama sira nakoda tanpa prau sasat sarah sarah ing Jaladri. Ing Jaladri. Saking kakean lagu dadi ora hafal jan. Apa? Oh, iya. Apal iki yo ngelingke wong ki nani lali ora masalah. Ngono kok diurus karo putune mbok ngelingke kok malah nyengeni ya kan ya. Lah iya, kono dhewe ya ora apal. Jare pacangan saiki putu. Oh iya, ya wis. Iya. Aku wis ndak kuat tok dadi pasangane sampean kok. Wis ora kuat iki piye ta, Kek? Oh, mulane angger petuk, petal, petuk putus. Kowe ora kuatan. Wis ganti Ya wong ora. pira wae. Ora, ora. Ayo urung jodone. Iki isih konsentrasi ning sekolah. Saiki kelas piro to, Cah Ayu? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Oh, nek Masa cedak karo wong lanang iki nggo semangat belajar. Iya. Ngono. Masa arep cedak karo wong tuwa? Tuwa ya ora apa-apa, ning sing akeh duwite. Lah, iki apik. Ngono. Lah, iki tuwa rene apa-apa ya. Wis tuwa tak kanggo. Lah, keloro-loronen. Oh, alah ya. Yo kan, yo kan, yo kan. Nyidam tari, yuk. Lanjut, lanjut. Sok pokoknya. Nyidam sari. Mo. Marang. Tepuk tangan kagem Niken Salindri, Bapak Ibu. Nah. Ayo, Cak. Iki mumpung tak tes saiki. Apa, Kenapa? Mas? Ning aja berpikir negatif lan pornografi. Tidak. Pornografi. Ah. Saya selalu berpikir Irigasi. positif. Tegese koperasi ki apa? Tegese koperasi ya untuk menyimpan uang. Lah iya, no genahe. Ya toh, Mas. Lah Mau gak? ono Mau koperasi gak? ya kuwi, lah apa nek ora kuwi? Lah, iki tak terjemahke, ning aja berpikir negatif. Oke. Oh, Nanti- berarti arep dipisah iki tembunge. Sama dengannya kamu nilai sendiri. Oke, nggih. Koperasi, koper kuwi wadah, Ada. asi ki air susu ibu. Bener. Koperasi wadah air susu ibu kuwi BH. Iya, Ya. heeh. Artinya BH berbadan hukum. Nggih. Jadi kalau koperasi, cari koperasi yang berbadan hukum seperti koperasi Karep ini. Niku genah wis sah. Tur aman. Nah, kalau Nah. tidak berbadan hukum berarti itu bisa-bisa penipuan. Oh iya, nggih. You know? Yes, jadi saya tahu arti koperasi. Koperasi adalah BH. BH. Berarti dieling-eling, Mas. Ha-ha. Soalnya enek pelajaran ning SMA biasanya kan enek to, Mas, koyo tabung-tabungan ngono kuwi, Oh, enek tabungan, apa-apa. nggih. Koperasi adalah BH. Engko lek nganti salahne gurune. Kon goleki garek. Ya. Oke. Pokoke anggota koperasi kudu sing nom, sing tuwa ora sah dadi anggota koperasi. Ya ora to, nek ning kene iki tuwa nom kabeh. Ah. Wong nom apa iki? Yo, Ayo, monggo. tutupno Ya, Nduk. lagune apa Monggo. iki? Nyidam Nyidam sari sari. langgame. Monggo yo. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbang nyidam sari. Ngerangin ayo, gender sinter gambang ayo. Terima kasih, matur nuwun. Jane lok tenan. Wah, mula ya ora gumun, ora vokal yang Niken ki saya mumbul, saya mumbul. Lah, ngapa kok? Mergo kualitase bocah iki pancen nyata, ora tegese ora karbitan, ora karbitan. Ora kesengkan, ning Nah. ditata karo kahanan. Ah, mung ya dongane wong tua, muga-muga tetep eksis sepanjang masa. Amin. Nduk Niken ampun lenggah sik, aku tak nyuwun tulung Pak Dirut diaturi pinarak wonten Oh, panggungan nggih. Mas Gareng. Nggih. Bapak Siryadi sekalian monggo menawi wonten keparengipun. Bapak- Sekalian Pak Trisno, sinten mawon iki bagus kanthi kados Bapak. adat saben, monggo mriki. Bapak. Pinarak mriki. Bapak Sriyadi keparenga wonten mriki, Bapak. Monggo, monggo, Bapak. Kalian Monggo Ibu, pinarak mriki, monggo. kalian Ibu, kalian Metara, metara. kemawon. Ae, ao, e, o, a, ao, e. Dua loro. We ala penake. Larak disampirke. Ketemu melih Mas Gareng pinanggih kalian beliau Bapak Suryadi kalian Ibu. Oh, oke. Wilujeng dalu, Bapak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Ibu. Nggih. Pinaringan sehat sedayanipun. Binerkan dening Gusti. Sadurunge matur kathah terjemahan Sriadi kala wau. Malah lah. Ngapa dijlentreh-jlentreh iki kuwi? Yo gen cethok. Kok suarane gaung kok lek kaya ning jero gua. Ora mudeng-mudeng kok, Bu. Kene kene. Iki nggih nyuwun sewu. Nggih niki matur sembah nuwun sampun kersa jumeneng wonten mriki supados masyarakat sakiwa tengenipun mriki pirsa endi to piyayi sing asmane Pak Sriadi nggih menika. Ah iya, genah piyayi kene pirsa kabeh. Bapak badhe paring dawuh. Monggo, Pak. Nggih, matur nuwun. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera buat kita semua. Terima kasih pada Bapak Ibu pengurus, pengawas, Koperasi Kareb, jajaran manajemen dan seluruh anggota karyawan karyawati Koperasi Kareb dan PT Kareb Alam Sejahtera dan seluruh masyarakat Kabupaten Bojonegoro dan sekitarnya. Tepuk tangan buat kita semua. Luar biasa. Terima kasih malam hari ini puncak acara hari ulang tahun Koperasi Kareb yang ke-49 disemarakkan oleh semua masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Mohon doa restunya, mudah-mudahan Koperasi Kareb di seluruh unit usahanya dan PT Kareb Alam Sejahtera selalu diberikan kelancaran, kesuksesan dan perkembangan. Amin. Dan semoga selalu membawa rezeki yang melimpah, barokah, manfaat untuk kita semua. Amin. Amin. Sejahtera untuk kita semuanya. Amin. Amin, amin, amin. Dan Nduk, niki- sehingga hari ini alhamdulillah hiburan wayang kulit dengan Ki Dalang Mas Bayu Aji Prasetyo dan seluruh kru yang luar biasa. Dan tentunya alhamdulillah hadir juga Mas Gareng Semarang. Terima kasih Mas Gareng telah Jlentrehaken. Jlentrehaken. Oh, nggih. Jlentrehake iki apa bahasa Indonesia? Jlentreh. Menjabarkan. Ah. Nggih. Dan juga hadir pula Nduk Niken yang dulu masih kecil imut-imut, sekarang imot-imot. Lah nggih. Rekamanipun wonten mriki isih kelas pira SD? Masih SD. Dulu angger teko Niken, Niken namanya dijak foto. Gendel ibu ae. Nah, alhamdulillah tadi sudah begitu datang disambut, alhamdulillah kemasuk ruangan saya. Alhamdulillah. Nduk Niken, dados beliau itu mengenang masa lalu, masa kecilmu di sini. Riyen ya neng kene karo Mas Leng. Om Sleng almarhum. Oh. Ya. Nggih, sekitar tahun 2012 nggih. 12-an. 2012. 12 13 lah ya. Nggih, niku. Mula niki terus biyen Nduk Niken isih SD, saiki wis kelas 2 SMA. Alhamdulillah. Mas Bayu, Dawuh. Kula nggih badhe maringke apresiasi kepada kru panjenengan. Wah, alhamdulillah. Mboten sah, Pak. Mboten sah. Niku mau kena dikek saya glelek-glelek, Bu. Ora, tapi Pripun, khusus, pripun? Tapi Khusus, khusus. khusus nggih napa? Usul. Saya dulu bersama swargi bapak saya, Bapak Haji Muhammad Budi Suprayitno. Oh, Pak Prayit nggih, Pak nggih, Yit. nggih. Alhamdulillah 23 tahun yang lalu saya mengenal cintaku yang pertama. Weh. Alhamdulillah mungkin masih eling sak mene iki sapa sing pernah nanggonku tanggal 31 Mei 2002. Weh, lah iki. Ayo Mas Bayu mesti ra kelingan. Soalnya Wah. Mas Bayu sik cilik mungkin. 31 Mei 2002. 2002. Nah, pas iku pas ngantenanku, pas nikahku. Nggih. Niku sing ngasta dalange sinten? Ora enek Mas dalange, karena dalangnya waktu kuwi Pak Budi Suprayitno senengane Bapak Mas Bayu, Mas Bapak Anom Suroto. Maka di sini yang masih saya lihat alhamdulillah panjang umur hanya Pak Giarto. Oh, nggih. Pak Giarto, monggo masuk sini, Pak Giarto. Mriki, Pak Gi, mriki. Waduh, Mas, Mulane ket sore kok mesam-mesem. Tolong Mas apresiasi saya. 2002 niku sing tesih nggih Pak, Pak Giarto, Pak Samino, hanya. Sik, Pak. Hanya empat orang yang lima orang yang Lima masih. orang. Nggih. Yang datang di sini berapa? Gangsal. Oh, gangsal. Nggih. Ya wis, aku gandeng seneng Pak Giarto, tak kei Pak Giarto sih. Mboten napa, mboten ndak masalah. Menika kula namung matur bahwa alhamdulillah pengrawit abdi menika diganti bukan karena abdi itu bubar, karena memang satu demi satu sampun kapundhut. Regenerasi. Regenerasi. Nggih. Ingkang tasih sugeng utawi gesang nggih diantaranya Pak Nggih, Giarto. nggih. Pak Giarto. Nggih, oh, sisa-sisa Broto Pak Yudo nggih Giarto. kantos menika ayo. Tasih kemutan panjenengan manjak dateng Basuki Rahmat nomor 43. Tasih. Tasih nggih. Langsung di nanggone gedung Gedung Tridharma. Tridharma. Alhamdulillah. Alhamdulillah panjang umur. Ini kenang-kenangan dari saya, mudah-mudahan barokah. Tepuk tangan kagem Bapak Suryadi. Alhamdulillah. Matur nuwun dan Bapak Suryadi. Muga-muga panjenengan sak keluarga pinaring sehat, Amin. lancar, Amin. sukses. Amin. Amin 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 amin. Matur nuwun. Alhamdulillah. Mas Bayu, Dawuh. tadi ada lima. Yang empat mana yang empat? Empat ya kebun Mbak Darsini barang niku. Nah, monggo silahkan ke sini yang keempat-empatnya. Nah, berarti anu sih. Ya. Pak Mangun, Pak Samino, Pak Demur, Pak Diratin. Ayo, Pak eh. Darsini. Ayo, masih. Sing rumangsa panjak tuwek ngadeg. Panjak tuwek. Nggih. Mbak Darsini, Pak Diratin, Pak Demur, Lek Samino, Pak Mangun. Ayo kene. Nggih. Nggih niki mila anu sampun mayang karo sedaya niki terus. Pun bibar Bratayuda nek ini, Mas. Ayo. Niki pun mendita sedaya, Pak. Nggih. Alhamdulillah panjang umur. Nggih. Ini manjai pas manten saya. Nggih, Ah. alhamdulillah. Dan ini Penggemar tidak saya. boleh meri karena ini rezeki. Yang kepengin itu dum-duman tuwek oh. Waktu kuwi jaman kuwi Mas Gareng urung lahir gitu. Oh. Dereng, dereng, dereng enten niku. Pak Bayu derek dalan niku kula pun derek panom. Ning ndi, ning ndi, ning ndi. Iki lah neng Tridharma, aku wingi kae neng Trimoluwung. Nggih, nggih. Niki Bapak niki. Nggih, cara anu ya veterane krawitan ya. Ning masih produktif sedaya. Nggih, terima kasih. Matur nuwun. Tepuk tangan kanggo Bapak Sriadi, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Wah, mlakune terus beda. Iya. Mau munggah panggung ki ngene lho. Bar nampa ki terus Iya. Sesuk wani babat iki. Ayo. Neng matur sembah nuwun Pak, kula makili kanca-kanca ruang menika sampun dipun paringi apresiasi. Nggih, Mas. Perjuangannya beliau-beliau itu sangat besar sekali untuk mempertahankan budaya ini. Leres. Dan juga anu Mas Gareng, kula matur nuwun kalih Pak Yit. Napa? Beliau kan juga sebagai sesepuh SBA, sedulur Bayu Aji. Oh, ngono ta? Setiap suro ringgitan itu mara sepuhipun beliau. Namung sakmenika sampun kapundhut. Oh, nggih, leres. Mugi pikantuk swarga langgeng. Amin. Bapak, nggih niken punten mriki pun monggo badhe ngersake lelagon menapa. Terus sinten ingkang badhe dipun dhawuhi minggah? Ayo. Nggih. Nggih, monggo. Mbak Niken, Nggih, dalem, Pak. sampean ini mulai wingi wis didamba-dambakan oleh warga Bojonegoro. Leres. Nggih. Sesuk Mbak Niken kapan? WA aku nih. Sesuk Niken kapan? Sesuk Niken kapan? Alhamdulillah malam hari ini Mbak Niken sudah tampil di sini. Amin. Mudah-mudahan Mbak Niken dengan tampilnya di Koperasi Karep bisa menghibur masyarakat Bojonegoro. Amin. Amin. Dan seneng bahagia mendoakan Koperasi Karep tetap jaya-jaya selamanya. Amin. Ah, Mas Bayu, Dawuh. karena saya itu juga mesti ada partnernya. Oh, partner. Nah, partnernya biasanya pengurus karena yang di sini ada pengurus. Monggo Pak Haji Sinten, Pak? Trisno SH, Pak Widarko, Pak Jarwo. Pak Ketua Koperasi, Pak Pak Ketua Sutrisno. Nggih. Nggih, Pak Jarwo. Monggo bapak-bapak ingkang Monggo mriki, monggo. Mbak Cip, dan ada Sri Kandinya satu sekarang. Sinten Sinten? Romo? Bu Sri Ratna Dewi ya. Oh, nggih. Oh nggih Ibu, Bu Sri. Ini monggo Bu mriki, monggo Bapak-bapak mriki ingkang sampun dipun sebat, monggo mentaram-mentaram. Dua. Sewu, saderengipun matur kathah-kathah kula badhe nyuwun pirsa ingkang sisih mriku Pak sinten? Sik sik, sadurunge Mas Gareng takon, saiki tak takoni dhisik Napa? Mas Bayu. Napa? Nggih. Lah aku disenggol-senggol karo Mas Gareng terus e. Kula mboten nyenggol niku. Oh niku buyuten kok, Pak. Lah iya. Kula mboten nyenggol. Mas Gareng. Nun. Pengen cair. Nggih. Pengen cair to. Oh. Lah mosok ngene disenggol-senggol ngene. Kula mboten nyenggol niku ngode. Oh. Alah alah alah. Mas Gareng. Nun. Yen pengen cair gampang. Napa, Pak? Coba betheken jenenge bojoku sapa? Nah. Ya, ayo ayo. Artekno sisan. Kowe mau wis ngartekne aku to? Nggih, kula Ngartekne aku berarti caire 50. Yen ngartekne bojoku 150. mboten yen kula ngarani nggih kula wedi kleru. Niku pusaka lho, Pak. Naminipun nak pusaka. Naminipun sinten mengke kula artekaken. Lah ya jenenge sapa? Pun mboten sah, Pak, pun mboten sah, mboten napa-napa kula, Pak. Karo bojone dhewe kok lali. Ora wong Pak Sriyadi iki nyetes kok. Menawi mboten klentu lho, Pak. Nggih. Kira-kira niku. Nggih. Nun sewu lho, Pak. Nggih. Menawi mboten lepat lho, Pak. Nggih. Dang kok dinteni kok. Kowe kok ngenteni ngopo? Ya, Wong sing arep mari dhuwit kene kok wis ngenteni. Lah aku Nggih. ya ngerti namane. Yen mboten salah. Ya mboten klentu. Niku sinten? Lah malah Iya, tak kok Aku mulai. terus terang wedi. Yen nganti nun sewu Bu, panjenengan bolo kula to Bu? Kebal ora Asmanipun ngerti kok. Yo yo ora apa-apa to takon dhewe. Sing nakoni sing kakung, sing putri sing tak takoni. Naminipun sinten? Sinten? Lah. Bu yang harus sinten ayo. Wah, Ayo. repot kapan caire iki. Mboten nak saestu mangke kula terjemahkan Bapak lah sampun. Oh, nggih. Naminipun sinten? Tuti Wahyuningsih. Tuh, Ayo. tujuan omah-omah karo panjenenganipun Pak Pak Sriyadi. sampun kelampahan. Kok ngono? Lah, Oh, ti, ha. ti mangsa menika sampun dados garwanipun. Oh iya. Lho. Terus Sinten malih, Bu? Wahyu. Wahyu Ningsih. Wah, saiki wis dadi garwane Bapak. Iya. Suwe. Heeh. Yu. Terus Yuwana slamet ora ana alangan sawiji apa. Amin. Ning. Niate takon jeneng mergo arep ngekeki aku. Cair. Terus lho, terus yang kirang Kirang-kirang, Pak. Ora iso wis cukup. Cukup sekian dan terima kasih. Oh alah. Pak Sriyadi sido kenek iki mau ya. Pokoke aku ki Lah piye wong meneng disenggol-senggol ini? Lah aku ki jerat. tak kira ki driji dadak buntut to, Pak. Wah, buntut iki nyenyek. Aku dipadake duwe buntut teng arep. Kowe betheko salah siji. Ben cahe. Lah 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 lah. Iki lho, bapak iki asmane sapa diterjemahke. Namine sinten, Pak? Ayo. Ayo iki tak kei anu apa kuwi klune ya, Kak. Anu Mbak Niken. Klune ini beliau ketua koperasi. Wis. Nggih. Ayo sapa? Ketua Koperasi namine Ayo. Pak Sugeng Kencana. Lah lah lah. Nek kaya bis. Sinten, Mas? Wong ki nek piye to? Kasih sayang asmane saya. Nek jawane apa? Aku seneng kowe. Lah, jawane apa jawane? Katresnan. Nah, asmane sapa? Pak Tresno. Sutresno. Nah, Ki Pak Tresno ki sadurunge jabat sebagai ketua koperasi, biyen pemain ketoprak siswa budaya. Lah kok Ora iso? sak-sak. Munggah panggung iki lho wis. Win. Lah kan saking senenge lho Pak De kok. Ora ngenyak seniman kok beliau kok. Cair iki. Oh, mindah HP. Pindah HP. Tak kira cair. Ngawur e. Ya kan, kuwi kan Pak Nggih. Sutresno. Matur sembah nuwun, Pak. Alhamdulillah. Aku ora leren nerjemahne lho langsung di. Perasaan nerjemahke ya kan ya. Ngomong bedhek tok lho. Ayo. Teko Bapak. klu. Bapak. Eh sinten malih jenengan sinten, Pak? Klune napa klune? Wis iki engko cair terus engko. Niken ki penyanyi apa Bang Titil lho jane? Lah ngopo? Kok kabeh-kabeh dijaluki. Pegawai koperasi ya. Kowe Ayo yang koperasi. Nah, kowe yang njaluk ki aja kowe tok. Aku jaluk. Alah wong kiri kok jamaah ya. Monggo Pak, Pak, anu, badhe nyekel ngersake napa Pak Trisno Pak? Nggih. Kalian Pak Pak Sriyadi. Apa? Bapak-bapak. Monggo. Monggo Bapak-bapak apa? Kula nyuwun lagu Perahu Layar. Oh, Perahu Layar. Kenapa harus perahu layar? Karena ibarat bahwa Koperasi Kareb ini adalah sebuah perahu, sebuah kapal yang ditumpangi 6.500 orang. Amin, amin, amin. Sehingga saya sebagai nahkoda kapal itu supaya semuanya bisa makan, bisa semuanya bisa hidup. Tepuk tangan kagem Pak Kerja Suryadi. untuk Koperasi Kareb dan untuk perahu yang kita tumpangi bersama dan memberikan dampak positif ekonomi kepada masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Amin, Itu amin. monggo Perahu Layar. Monggo, Perahu Layar no, dipun garap. Monggo, yo. Monggo, ibu-ibu ngampur kabeh. Ya kanca iki segera. Ale Yo. Yo, awas. Ayo ganti becik bali wae. Esuk esuk Terima kasih matur sembah nuwun Pak Sriyadi, dan bapak-bapak sedaya. Monggo menawi wonten paring dawuh malih Bapak. Monggo. Satu lagu yang Mbak Niken itu apa ya? Teman-teman itu kan mendambakan Mbak Niken itu datang di sini. Nggih. Napa Pak? Ngersakaken napa? Nah, lagu yang diinginkan teman-teman itu Ayang-ayang kayaknya ini. Oh, Ayang-ayang. Nah, karena ini kalau semua kan kalau nyetel YouTube-nya Mbak Niken, oh iya, lagunya Ayang-ayang. Oh nggih, siap. Ayo iki diaturi Ayang-ayang. Nek Mas Gareng rasa ayang-ayang, Mas. Anyang-anyangen mawon. Mas Gareng. Monggo Mbak Niken. Yo, Cak, Ayang-ayang. Yo, Ayang-ayang. Monggo, ayo, ayo, coba. Monggo, ayo. Tepuk tangan Bapak Ibu kagem Pak Suryadi. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Sri. Matur Nggih. Wah wis iso gawe lega nduk Niken. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Anu nyuwun dawuh wonten malih monggo. Anu pripun Pak Trisno dawuh Pak Trisno. Dawuh, wonten dawuh. Monggo Pak Trisno. Pak Trisno. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga Bojonegoro, karyawan Koperasi Kareb dan anggota Koperasi Kareb. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini ada pagelaran wayang kulit Ki Dalang Bayu. Alhamdulillah dengan tamu Niken Salindri sama Mas Gareng. Gareng. Mas Gareng. Alhamdulillah ini luar biasa apa yang diangan-angan oleh masyarakat Bojonegoro. pada malam hari ini sudah terlaksana. Amin. Mudah-mudahan hari ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49, Koperasi Karep tambah maju, Amin. tambah berkembang, dan Amin. tetap jaya-jaya selamanya. Terima kasih. Amin, hebat, hebat, luar biasa. Nggih. Ini 49 tahun, insya Allah mengko yo bakale tahun emas nek wis 50 tahun. 50 tahun. Nah, kira-kira rene neh cara Mas Bayu. Lah pun monggo nyumanggaaken derek, bakenipun kita Mas Gareng paringi sehat, paringi sehat. Amin. Nah, sedaya paringi keberkahan. Kalian ngeten, Pak Sriyadi. Nggih. Menika gandeng panjenengan menika nresnani dhateng kanca pengrawit ngantos semanten menika. Oleh titen ya, Mas. Wiwit saka Pak Yit. Oh, saking swargi napa Rama Mara Sepuh. Lah kula menika namung kepengin ngaturaken tali asih karena malam ini lakone Gatotkaca Winisuda. Menika kula ngaturaken tali asih tokoh wayang Gatotkaca supados Koperasi Karep terus mengepakkan sayap demi kemakmuran masyarakat. Tepuk tangan semuanya seluruh anggota Saya dhuwur, dan karyawan. makin tinggi. Monggo Pak Yadi keparenga nampi menika namung tandha tresna saking kanca-kanca abdi kagem panjenengan. Luar biasa, tepuk tangan. Nah, Alhamdulillah. besar. Nggih. Ketoke, Pak, wayang sing mbok tawake ning TikTok kae ya. Ora nyapa teng TikTok aku. Ora ya. Oh, Wah, ora. niki sae Pak Prodomas niki. Alhamdulillah nggih. Matur sembah nuwun. Monggo Pak Yadi dawuh. Matur nuwun, Mas Bayu. Nggih. Ini Gatotkaca melambangkan kekuatan yang luar biasa. Amin. Seorang satria otot kawat balung besi. Di mana seorang satria ini akan menjadi ratu atau menjadi raja di Pringgondani, walaupun tadi kalau kita lihat kisahnya ada Patih Sengkuni yang ngobong-ngobongi ya istilahnya. Alhamdulillah, insya Allah tetap Gatot Kaca jadi ratu malam hari ini dan semoga Koperasi Karep niru Gatot Kaca jadi raja di Bojonegoro. Amin. Raja ekonomi Luar biasa. maksudnya. Tepuk tangan anggota ya. Raja ekonomi. Iya, amin. Gitu. Matur nuwun. Matur sembah nuwun, Pak Sriyadi, monggo nek tasih wonten kersane lagu monggo, nek badhe lenggah nderekaken wilujeng lenggah. Napa? Terakhir, lagu terakhir. Siap, Mbak napa? Niken, Mbak Niken neh iki. Napa, napa? Tapi aku yang Mas Gareng joget ae apa? Mas Mas Gareng joget. Ket wau dereng joget, Pak, niku. Ora. Wah, wis ora sae niku. Kowe iki dalang turu apa piye ta? Kene wis sobah kok ora joget. Mbak Niken, Pak Kaji lagunya apa, Pak Kaji? Napa, napa? Wonten Lestari, wonten sing duet Nah, Lintang Asmara. Saya minta karena ini supaya Koperasi Karep terus kita lestarikan seluruh unit usahanya, maka saya pengen Lestari. Oke, siap, siap, siap. Anu dipun tepangken menika yang jumeneng sinten mawon, Pak Oke, Sriyadi? Saya kenalkan. Nggih. Yang pertama saya, saya Sriyadi Purnomo selaku direktur. Dan di samping kanan saya ini Bapak Haji Sutrisno SH Sebagai selaku Ketua Koperasi Karep dan di samping kowe kok ya melek rono itu, Mas. Oh, jare. Oh, nggih, derek dipun tepangaken. Nih derek dipun nika titianipun sinten ngoten lho, Pak. Kok titian? Oh, rumasane padake. Lah kowe ngenalke bojoku niki titian kula. Oh, nggih. Kaya sepeda motor. Nah, kalau di samping saya lagi ini istri saya. Ini mboknya anak-anak. Namanya Jatuti Wahyuningsih. Nah, di samping Pak Haji Sutrisno selaku ketua, di sini ada Bu Sri Ratna Dewi atau panggil Bu Nana. Beliau adalah bendahara koperasi. Wah. Jadi kalau Mas Gareng hari ini nggak manut sama Bu Nana, ora bayaran. Nah, Amin, amin, Pak, amin. Pak, kula mboten nyuwun Bu Ratna, kula melalui niki lho, Pak. Nggih, matur nuwun Bu Ratna. Di Sampun. samping Bu Nana itu yang ganteng sendiri Pak Hingos itu namanya Bapak Widarko SH. Pak Widarko. Ya, selaku sekretaris. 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 Nggih. Nah, di samping Pak Widarko yang Pak ini ada wakil ketua. Biasanya dia suka, Pak. Oh nggih. Heeh. Niku sing anu sing riyen joget mepet April niku ta? Ah. Pak, niki nggih enten. Iya. Ayo iya. Ah. Iya, Oh, nggih. Nah, Itu Pon, namanya puas, puas, pon. Pak Jarwo ST. Pak Jarwo ST. Oke, nggih. Sayangnya bengi iki kok April ra melok ngono. Ning enten gentose, Pak. Oh, enten. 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 Wah, iki kudu munggah iki. Mengke sareng karo Niken kene. Nggih, siap. Geteni niki saya ganas. Nggih. Nah, di samping Pak Jarwo ada Bapak Sucipto SH. Oh, Pak Cipto Nah, nggih. itu bidang usaha. Oh, nggih. Usaha umum Pak Cip. Dan alhamdulillah pengurus malam hari ini kompak bisa hadir dan bisa mendukung semuanya apa yang telah saya programkan untuk seluruh usaha Koperasi Karep. Alhamdulillah mendapat dukungan dan restu beliau, karena tanpa ada dukungan dari pengurus dan pengawas dan serta anggota saya tidak bisa apa-apa. Kesuksesan Koperasi Karep adalah kesuksesan kita bersama. Amin, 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 amin. Nggih. Lestari dipun aturaken. Monggo Nduk Niken maju ke depan. Nggih. Dikancani Gentari, Gentari gen ngancani Pak Jarwo. Ayo kene. Nah. Gen ayo gen kene gen Gentari. Ayo. Ayo mentara, mentara. Terus, terus. Ayo. Niki presiden loro jenenge iki nyanyi Lestari Widodo. Ayo ayo. Alah lah, ya ora. Ya ora, aku kena yakin wisan. Ketari. Wis, kena sesuk 7 sasi kuwi gen. Lah, sing tak deloki sepatune kok, Pak. Pripun? Lah, sepatune munggah to gak? Pak, nggih, nganu lho Pak, nun sewu, naminipun Gentari Genta niku bel. Terus? Oh, terus rili kricing kricing kricing. Iki enten bele sing muni kricing kricing. Lah, Mas Gareng. Dawuh. Iki Mas Gentari. Nggih. Mbak Gentari kok Mas Gentari? Niku namine Mbas. Bas. Mbak kali Mas, dimbas. Nah, jejere Mbak Gentari iki ana neh. Sinten? Gentayangan. Iya. Pon mriku khusus Pak Jarwo, aja atek nek sing Yo, Oh, Pak, ditelaske, Pak. Monggo Pak Jarwo PN kabeh. Nah, nggih, pun. Pun monggo ditilar mriki mboten apa benjing nggih. Wah, Pak Jarwo golek nggon dhewe kok urek kok tenan kok. Pak Jarwo, Pak, jenengan nggih kolu. Kula biasane kali mendem sampean boten mendem. Mboten napa-napa Pak, kali kula niku mboten resiko. Lah iya. Ora resiko apa? Los. Nggih, kali. Oh niku los niku. Niku mung mlenting tok niku ora lahir ayo. Nggih, nggih. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun sayanipun Bapak-bapak. Tepuk tangan sedaya Bapak Ibu untuk beliau-beliau yang sampun sampun minggah. Matur nuwun Pak Sriadi sekalian garwa, Pak Trisno, matur nuwun sedaya pinaringan sehat. Monggo-monggo mentaram, mentaram, mentaram. Ngetan bali ngulang ono ing Sayo. Alhamdulillah. Dan bapak-bapak piyai kok le. Wah, udan elok-elok rezeki, udan rezeki. Amin, amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Pun sedaya, Pak. Waranggono kanca pengrawit wis tiba kemil iki. Ha iya. Lah wong Nggih. jenenge seniman ki lagi mulya ya kaya bengi iki. Leres. Mangsaku Piye Nduk Niken? Wah, jan piyai kene Nggih. elok-elok ta. Elok-elok Mas. Sampun, Kula sampun. kinten mau lek bapak-bapak timbali teng mriki Ya, niku lek ya, Pak. mung meneng tok. Lah nggih. Tibake pas langsung mau salim karo Jan elok tenan. Nggih, alhamdulillah. Bali rene iki yo ngangeni tumrape Apa para seniman? Niki sinambi nggih, Mas Gareng. Nggih, Mas. Kula tak ngaturke lelagon Grajagan mergo ingkang nyuwun iki pepundenku sing tak tresnani tenan. Sinten? Pak Jun. Wah, nggih. Pak Jun, matur nuwun. Wah, dan piyayi kok le. Nggih, Pak Jun. Iki ya piyayi elok tenan iki. Ayo kene Mbak Dita kene karo Nduk Niken kene Grajagan. Monggo. Ayo. Monggo monggo Mbak Dita. Aku ra mriki enggal nyanyi. Mbak Niken pun ngertos. Yo Mbak, tak enggal yo Mbak, yo Mbak. Ayo ayo ayo. Ayo ayo. Ayo ayo. Iya. Alhamdulillah wajane ibu-ibu jer diubengi ae. Wes. Nggih. Mengke khusus Pak Jarwo gara-gara aja kondur sik. Engko arep tak aturi beksa karo Gentari. Wis khusus kuwi. Nggih, Pak. Mumpung Gentari dalu niki free, Pak. Wah, dia kandhani kok. Tanpa bandrol Gentari. Tare wangi wingi tak tebus. Nah iya. Apa ning gadean to? Apa termasuk rancaan iki? Ya ora no rancaan. Kok ditebus? Ayo wilahan. Oh iya, Pak. Pak wilahan. Yo, Grajagan Banyuwangi berdua, Mbak Niken karo Mbak Dita. Monggo, monggo Cak. Yuk garap Grajagan. Monggo yuk Pak Jun wilujeng midhangetaken. Yuk. Salam Banyuwangi. Ae, ae. Grajagan Banyuwangi. Terima kasih matur nuwun nawala liyane tak aturke pathet sanga nggon gara-gara. Siap, nggih. Bakune kabeh padha kecekele. Ayo tak dereki Mak. Ayo. Aglar kang samya seba pindara bingang samudra. Om. Kadya panjraing puspita.